matur nuwun Kuraosing Ratma Barata kawedhar kanthi lampan tumbal prawan Sundhi kagantaraken dening Ki Ngabeyedi Pranata Gendingan Ilustrasi Agil Wahyu Kusuma Editor Firmana Setiabudi kameramen Gani Rahmawati ngarah acara Ibu Tuti Artno sugeng midhangetaken lan mriksan Kani awaka siking geni guna gaana rining ana kaya lena uta uti jata awaka tiga kuning tiga ningo wilah ing Mas Tugna Purnama Sidham rajaning jagat rajaning kaemengan ratuning pepeteng Sang Hyang Kalaludra martak swaraning Gunung Diang maludok swanipun jumlegur ngedalaken utus teluk wedhus gembel kula sampun tanggap nggih paduka Sang Hyang Rudrakala ngresakaken dahar ngresakaken tumbal prawan Sundhi kula petinggi dusun Dukun Simalodra mboten badhe singlar saking tanggal jawab. Kula badhe ngaturaken tetumbal prawan Sundhi nami Ken Warsi anakipun Ki Mandasiya. Malem sutra kasih badhe kula pisungsungaken ing ngarsa paduka pukulun Sang Hyang Kalaludra. Suram ingkang diwangkara kingken citranira amimbuwi brantan nira panglong tiga panglong tiga antara mijil kang wulan duh anakku nduk anakku kan Warsi trimak-trimakno yo nduk kowe pancen wis mesti dadi tumbal bakal kanggo tumbal kauncalaking kawaing Gunung Diang yo nduk duh biyung menapa panjenengan mboten welas kaliyan kula menika dereng sepinten umur kula turta kula sampun kencan semayang badhe gesang sarengan kaliyan Kakang Jaka Kuwung kok kula lajeng dipun tuding dados tumbal toyong napa mboten wonten prawan sanesipun biyung oh alah nduk
Wis ora kurang-kurang anggonku matur kelawan Ki Simalodra. Kae anake si Sukra kae anake ya wedok-wedok akeh cacah 6. Ya gene anake Ki Mandasi ya bapakmu wis ora ana. Mung kare aku jejering randha. Sepira banggane ngrandha yen wis dikrumpyung dikeroyok wong sak desa isane ya mung meneng lan kalah Nini. Terus piye Yung yen aku mati kanggo tumbal uripmu besok piye Yung? Wis nduk ora usah mikir kang ora pasrahno wae marang panguwasaning Sang Mahardika Engrat mbuh besok uripku piye. Ken Warsi. Ibu mung bisa memuji balimu ing loka baka tepet suci slamet. Ora manjing alam pangrantunan manjing swarga tundha sanga yen wis tekan kono. Aku besok papaken yo nduk Ken Warsi. Surem Dewang Kara Kingken ler manguswa kang layon denyo ilang manise dan nanira layo wis nduk Ken Warsi terima-no yo nduk terima-no Nini pancen ning jagat kasu gedhe menang kerai yen wong cilik lan ringkih kaya aku lan kowe sapa sing ngayomi Nini wis iki wis tengah wengi kowe lareno nduk sesuk kothek ing srengenge kowe arep dinggo tumbal ya Ken Warsi lareno sedelok awakmu ya nduk iya yo aku njaluk pangestu yo sepira luputku anggonku dadi anakmu cilik mung nusake panjenengan yo kurung kober ngaturake pisung-pisung aku wis dinggo tumbal yo Yung. Iya nduk. Kowe ra duwe dosa Ken Warsi. Terus tak apura kabeh dosamu Nini. Kan padha leren sawetara iku slingsir wengi Nini. Tangise awengis dening tiasu medhot kaya pecat toyit maneh kingkin kambah margeyo hanlongso ananuto diri duh dewa ngene lakon dewa jarene jagat ikono kang mrupa wisesa Sang Mahardika Engrat Gusti kang Maha Agung. Aku njaluk tulung dewa, aku njaluk pengadilanmu. Apa dosaku, apa luputku kok aku dinggo tumbal dewa. Mongko aku kencan semayan karo Kakang Joko Kuwung ngarep urip bebarengan. Kakang, kowe urung dadi nganten karo aku terima-no yo Kakang Joko Kuwung. Warsi. Lho, sapa kuwi? Sapa kuwi dodok-dodok wanci bengi? Aja seru-seru Warsi, aku Joko Kuwung. Ngopo, Kang? Ngopo kok ngawi kowe kok rene, Kang?
bukaan dhisik. Bukaan jendelane. Warsi. Aku tak nyedaki kowe ya Warsi. Kakang Joko Kuwung, Kakang Joko Kuwung. Trimakne yo Kakang, aku kepeksa ninggal kowe yo Kakang. Kok sik to wong ayu. Kok kowe ngucap ngono iki mau dasarmu apa? Mokal kowe ora krungu Kakang. Wis ditepake wong sak desa Karangkobar kene. Aku sesuk arep dienggo bekakak. Tanganku ditaleni, dibungkus mori putih aku terus diuncalke ana ing kawah Gunung Diang ya Kakang. Warsi. Aja tilik atimu. Pasti aku karo kowe ora bakal tak lintati, ora bakal urip ing jagat padang iki ora karo kowe Warsi. Terus carane piye Kakang? Aku sarep dienggo tumbal. Ora Warsi. Kowe ora bakal dienggo tumbal. Aku kang bakal mbelani kowe. Apa si Kakang wani karo Ki Malodra karo wong desa kene? Wani. Si Malodra sak tangga tanggane wong minger kiblate. Manembah karo Gunung Diang, mongko gunung iku mau titahing Gusti kang ora patut sinembah. Saben taun ngaturi pisungsung tumbal, aku ora sarju. Terus caramu piye, Kang? Caramu piye, Kakang? Warsi kawruhana. Anane kowe nggo bekakak iku sebab kowe iku mau perawan sunti, perawan kang isih suci. Iya, Kakang. Mula ing dina iki tekaku mrene iki bakal tak ilangi kasuksenmu. Karmu piye, Kakang? Wong ayu, manuta kowe tak wijeni kan Warsi. Tak wijeni iki kepiye? Warsi, kanggo ngilangi kasuksenmu paripeksa. Sira sinanggama priya lan wanudya kaya satatane wong sesoman. Aja lho Kakang. Iku mau ora waler ora dililani wong Cerawung iku mau. Yen durung kaiket satataning susilaning akrama Kakang. Wis to. Kowe manuta bae timbang dienggo tumbal. Mung iki dalan kang bisa ditempuh Warsi manuta kelawan pun Kakang. Gala ulat Kadit atet abarong kang mulut halus manis wehung kadreng dina kepengin nylametaken Ken Warsi si Joko Kuwung lan kasurung drenging kakung napsuning kakung dhateng wanita sami sakala winudar gegulunging Ken Warsi sinendal nyampingi ketingal malela hanglegena sawirane Ken Warsi wewek ayudara hanengkir gading sami sakala mungkat jingkat ati lananging Joko Kuwung saksana kinuswa kuswa jinamah saranduning salira sinesep sesep maduning tresna nganti tapis kasok denya ngesok jlantaing kanepson sami sakala kagiat janma kalih dinobrak pintuning kamar. Lah kurang ajar bocah iki. Sodo mentabir kitab dikaya yasinipi
Metu tatoning lati rot-rotan nang waja idep nyomangolata wadananira lir kembang ora wari dalah malah ning kerta teking jagat Joko Kuwung mokal kok ora ngerti yen warsi ku mau bakal dienggo tumbal sesuk wanita kang suci prawan sungguh kok malah bengi iki mbok regeti kasuksene kok jamah kong si tapis keparat ngerti ya Le yen to nganti sesuk aku ora ngaturake tumbal bakal kurda gunung Diang ngetokke kukus wedhus gembel bakal mateni wong sak desa kene keparat Simalodra kawruh sejatine tumbal prawan sungri iku mau dudu panjaluke dewa dudu panjaluke Sang Hyang Siwah Budaya kang welas asih kuwi mung gegambaranmu dhewe gunung tokke kukus geni iku mau dudu kareping dewa ning kuwi kareping alam cukup bayi wingi sore ngandani kawrong gerang manuta tak bondo tak nggo tumbal sisan Diwalani Simalodra aku. Peraya wong sak desa apa kuwi rawet. Ngati-ati wong desa padha tangya, nabuh gendong titir. Kurang ajar. Wani-wani mbatalke wong saji. Ayo. Oh, tak dulu. Ayo, sambato kowe. Ya, salah. Ya. Wah. Ayo, Joko Kuwung parat. Ayo, sambato. Ayo. Oh, keplek. Ayo. Mati sak. Aduh, yo. Ayo. Aduh. Aduh, yo. Aduh, yo. Aduh, mati. Aduh. Maju di sampah enten. Weh, ayo sak kampung maju. Wah, iso no motor lah parat. Wah, baru buang. Mati. Loh. Wah, tapi tenang. Loh. Aduh, mati. Aduh, wah. Aduh, mati. Loh. Aduh. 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 Ayo. Mati kabeh ora iso karang kobar. Ketiken prabawaning ratri sasadura amanjer kawuryan tan jiwa memah nise manggep pinateng dalu sinewaka sang Japra asih aglaring Cakrawala winulat
nglangot saking kaing taranggono kang sumiwi warata tanpa selo ae bergegek-gegek sadulita humel-humel anakku cah telu garing petruk Bagong iki sing padha waspada anggone awake dhewe nindakake ndara Puntadewa Werkudara Nakula Sedewa goleki Ndaramu Janaka iki kan desa Karangkobar kok rumahku kok gawat men to mo desa ning areng-arenging Gunung Dieng iki iki gawat to le wong kene iki isih seneng dengges santet tenung wah ngono mah ae kono sing mimpin jeneng iki Simaludra kae wong sekti pengpengan kok mau lha iya mula aku karo kowe anggone sawetara mapan ning desa kene iki sing ati-ati nek ana cahya-cahya sing dudu sak tenaning cahya kowe sing padha waspada pamane ana cahya rupane abang semireng ciglok kaya ndaru kae iki jenenge tenung dengges santet awake dhewe kudu ya nyuwun pengayomaning Gusti istighfar apa piye apa basmalah apa al-fatihah oh ngono mo ya nono cahya warna biru semu putih kae jenenge pulung kae apik yen tiba wong marai ketrima ini bani bakulane marai laris nih bani pegawai diangkat munggah belanjane apa munggah pangkate ning bakule ya ma piye le aja ketiban pulung kere ya monggo malah marai cele-cele wayane omongane wong tuwa ayo mo sik mo aku wedi mo enten ana mo yo solo pandowo yo mulung mangkering sapa Kurawa kambah aja mlayu bapak kuwung kambah tungkeh toka titik ayo lakon ke bondo oh bondo tanganmu bapak mundi kan marsi mau ndi aduh ki aku arep mbok kapake ki kene talene sisan dinggo tumbal ayo wong desa iki hereten kanggo tumbal yo kene untalke ning Gunung Dieng ayo untale ning Gunung Dieng kono lorone sisan malah ora usah siji-siji untale ning kaweng gunung ayo to ayo lur sik mandek dhisik si Mulut lho sapa kowe kok wani ngalang-alangi aku kose iki si Muludra tepungke wae aku iki Raden Nakula Wuragiling Pandhawa aku pangarsaning praja kang ngayomi si Jaka Kuwung lan Ken Warasi ora kena mbok nggo tumbal ora kena kowe mbekakak menungso kang tanpa dosa nanging Raden Latu mangertos bilih Gunung Diang menika nyuwun tumbal manungsa gesang prawan sunti kuwi mung gagasanmu dhewe sing gumaludhuk ing wetenging gunung kae iki dudu Bathara Kala nanging kae mahma cuweran banyu amor geni ing wetenging bumi yen metu dadi wedhus gembel utawa dadi lahar dadi kae iki karepe ngalam kae dudu Bathara Kala Bathara Kala Bathara Lodra iku mau mung dedongengan
Dadi ora kena mbok bacot ki anggonmu numbalke menungso. Para miyarsa, mekaten dancaring wayang digital utawi carita wayang. Ing abisa kanya nyuwun pamit mugi pangganing minggu ngajeng. Nuwun.